Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Dumateng para rawuh, para jamaah ziarah Jumat pagi ba'da subuh wonten ing makam Al-Maghfurlah Simbah Kyai Jonet Kanggutan Parit Bantul Yogyakarta ingkang estu kawula hormati kawula tresnani. Monggo kesempatan enjing niki kita dherekaken tansah muji syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dhateng kula lan panjenengan sedaya mapinten-pinten nikmat, rahmat, taufik, hidayah, saha inayahipun, sehingga wonten ing saat menika kita saged sareng-sareng nerasaken anggenipun songo ngaos sekaligus kita ziarah wonten ing makamipun walinipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pertemuan setiap Jumat pagi menika tansah dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sholawat sarta salam boten kesuban mugi tansah kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang estu-estu kita rantos menggah barokah syafaatipun linangkung binjang wonten ing yaumal jaza yauma la zilla illa zilluh. Para jamaah sedaya ingkang kawula mulyakaken, menika wonten penyuwunan babagan pribadi kawula anggenipun nyantri, anggenipun mondok supados dipun critakaken wonten ing enjing menika. Kawula menika rumiyin anggenipun mondok wonten ing pondok pesantren Api Tegalrejo Magelang. Kawula mlebet wonten ing pondok Tegalrejo menika taun 1984. Kawula tasih alit wonten ing kamar F29 inggih punika Yogyakarta. Dan pondok menika dipun komplek-komplek wonten kamaripun kamar F29. Sarengan kula termasuk rayinipun Kiai Mawardi Piyungan Bantul, menawi Melangi termasuk Pak Kiai Jinan, Kiai Aminun, almarhum Kiai Najib ingkang wonten ing Lukmaniyah Babaran menika setunggal kelas. Lajeng kawula mantuk saking pondok menika taun 96. Nalika kawula wonten ing pesantren rumiyin nggih mboten mangertos nek ngaji niku, ngertose nek ten griya niku nggih namung sekedar saged maca Quran. Ternyata ten pondok pesantren mboten hanya sekedar dilatih membaca Al-Qur'an. Dereng cekap tiyang ngaos hanya sekedar bisa membaca Al-Qur'an. Mila wonten ing mriku kawula nggih tasih bingung tingkatan-tingkatan pelajaran menika nggih dereng saged mangertosi. Akan tetapi kanthi dangu-dangu menika saged ngertosi tingkatan-tingkatanipun anggenipun ngaos wonten ing pesantren. Pertama masuk kawula ngaos jurumiyah, tingkat jurumiyah. Nek cara SD menika kelas tunggal. Pelajaranipun nggih wonten kitab Al-Jurumiyah, kitab Safinatun Najah, wonten Aqidatul Awam, wonten tajwid, lajeng dipun tambah Al-Qur'an ugi pesolatan. Niku setunggal tahun khotam. Dipun lajengaken tahun berikutipun inggih punika tingkat sorof. Tingkat sorof menika wonten Al-Amsilatu Tasrifiyah utawi sorof ingkang i'lal tasrif nika. Lajeng wonten Al-Umriti, wonten kitab Qawaidul I'rab, wonten kitab inggih punika Fathul Qorib menika setunggal tahun khotam. Di samping ngaos
menawi wonten ing Tegalrejo menika dipun arahaken utawi dipun supados para santri menika do sami riyadhah. Mila nalika tesih awal menika supados latihan poso Senin Kemis. Senin Kemis menika nawi pas maghrib ingkang buka kathah sanget. Lajeng nalika badhe maghrib di samping ngaos 24 jam niku 4 kali menika dipun wonteni mujahadah rutin setiap ba'dal maghrib ngantos dumugi isya. Dadi untuk ihyaul maghribain nguripaken antawisipun wekdal maghrib dumugi isya mboten kadamel ngendikanan, mboten kadamel omong-omongan, kadamel mujahadah. Dan niku hadiah Fatihah, lajeng maos Al-Qur'an, maos ayat kursi, lan sak terasipun rangkaianipun wonten. Badhe menika jam 8 ngaos ngantos dumugi jam 09 sesuai tingkatan masing-masing. Menawi ingkang inggil nggih ngantos dumugi jam 11. Ngoten menika lajeng tasih dipun supados siam poso selawat bil qulub, poso tahassuntu seminggu ngoten. Lajeng nalika Rejeb menika dipun ijazahi kalih Mbah Kiai inggih punika Yaman Huwa 41 hari. Niku latihan riyadhah. Lajeng dipun saranaken termasuk inggih punika ngrawat menika mboten dahar makanan ingkang saking beras. Menika paling sithik menika 3 tahun nggih wonten wiridanipun. Menika termasuk riyadhah. Menawi sampun tingkat alfiyah kelas 3 menika Alfiyah Ibnu Malik sing nazomipun 1000 langkung pinten niku kula kesupen. Menika setunggal tahun khotam di samping wonten kitab Minhajul Qawim. Nah, niku setunggal tahun. Wonten ing mriku dipun latih caranipun maca kitab gundulan, kitab kuning sing nalika ten griya blas boten mangertos. Mila dipun latih kalian Mbah Kiai kalih para guru-guru sanesipun. Dangu gandeng ya telaten nggih ngertos sekedhik-sekedhik. Mila kados kawula menika anggenipun mondok nggih sejak cilik nggih namung nderek ngeten mawon napa sing dikersakaken dawuh Mbah Kiai. Di samping mekaten setiap dintenipun supados ziarah dhateng almarhumah Mbah Kiai Khudori Tegalrejo Magelang. Sak selone sedina sewengi dianjurke ping pisan anggenipun ziarah. Dados di samping ngajinipun menika sesuai dhateng tingkatan pelajaranipun menika sedaya santri supados mujahadah. Di samping mujahadah disaranaken supados ziarah sepindah wonten ing muassis pesantren Pondok Pesantren Api Tegalrejo Magelang. Di samping mekaten jamaah gangsal wekdal menika sangat ketat menawi terlambat kemawon dipun denda. Mila wajib berjamaah. Disiplin. Sangat disiplinipun wonten ing Pondok Pesantren Tegalrejo. Kawula syukur alhamdulillah pikantuk guru ingkang estu bener-bener saged bimbing dateng para santri ini pun. Inggih punika almarhumah Simbah Kiai Haji Abdurrahman Khudori menika guru kawula lan ugi Bapak Ki Ahmad Muhammad Khudori rayinipun lan sedaya para ahlu bait. Lajeng nalika sampun tingkat ihya kula niki tingkat ihya terakhir berarti sampun 7 tahun saking Jurumiyah Shorof Alfiyah Wahab Mahali Bukhari ihya kitab ingkang terakhir kitab Ihya Ulumuddin menika tahun 90. Mila mulai 90 menika Mbah Kiai ngendika, kowe sing urung ana udzur syar'i supaya padha khidmah ana ing pondok minangka mbales jasamu tak ulang tekan Ihya supaya mbales jasa
Berarti khidmah saat niko kawula sak jatosipun tiang sepah sampun ngempet, sampun anggenipun ngragati sampun berat, mila kawula ziarah dhateng Mbah Junet, Mbah Kiai Khudori kemawon. Badhe menika wonten ingkang nyaranaken Bapak Kiai Nur Hidayatullah ingkang pondok Manggisan, sak menika pondoke ageng santri sudah ribuan. Niku nyaranaken dhateng kawula supados nderek ten dalem. Akhiripun kawula nderek I47 utawa dalem kala wau lan kawula dipun papakaken wonten ing koperasi. Inggih punika babagan perweselan ugi babagan kebutuhan santri. Nek cara ten mriki toko klontong. Sedaya kebetahan santri ten mriku wonten. Baik pakaian, sarung, peci, termasuk kebutuhan sabun, rokok lan sak pinunggalanipun komplit. Alhamdulillah anggenipun kawula khidmah menika gangsal taun. Ngaose 7 taun le khidmah gangsal taun. Menika nalika tasih kaos kathah anggenipun siap. Poso nalika tingkat wahab berarti corok sekolah kelas 4 menika kawula dipun ijazahi kalih Mbah Kiai Abdul Bashir Jekulo Kudus supados poso Quran setunggal tahun. Setiap setunggal dinten menika setunggal juz paling sekedhik. Wonten kaifiyahipun, wonten cara-caranipun. Sak sampunipun niku setunggal tahun rampung. Di samping kawula ngrawat ugi nerasaken inggih punika ngamalaken dalailul khairat. Poso 3 tahun. Dados poso Quran setunggal tahun disambung dalailul khairat 3 tahun. Poso sekawan tahun boten pedhot kejaba pas Idul Adha utawa Idul Fitri pas tasrek niku tok lho boten poso. Memang santri-santri Tegarejo menika kata-katahipun dosami riyadhah. Amargi muasisipun Mbah Kiai Khudori menika wong sing ahli riyadhah, wong sing ahli mujahadah. Mila para putra santri ya alhamdulillah anggenipun sami thalabul ilmi sepintina sak kalimah ilmu ingkang dipun dapat dipun paringi keberkahan kalian Allah. Mila ngaji menika mboten namung sekedar pinter tok, akan tetapi dugi dipun riyadhai supados ilmunipun barokah manfaat. Barokah kanggo pribadine, kanggo keluargane lan ugi kiwa tengenipun masyarakat lindunipun. Mila alhamdulillah sak sampunipun kawula mantuk saking pondok menika dipun pundhut mantu panjenenganipun Simbah Kiai Muhammad Dain Junet. Sing Mbah Kiai Dain menika putra ragilipun Mbah Junet. Mbah Junet meniki nggih kawula riyen nggih mboten mangertos, kalih istri kula nggih mboten kenal, kalih bapak Maro Sepah nggih mboten kenal. Namung nalika kawula mantuk saking pondok menika tasih kirang anggenipun riyadhah. Tasih krasa kurang. Krana nggih sampun seneng mujahadah, seneng ziarah. Nalika 97 sampun ten griya mila kawula terasaken anggenipun ziarah dhateng Wali Songo. Sampun anggere krentek saking pondok, aku sok nek balik tak pengen ziarah Wali Songo mlaku. 97 menika kula ziarah Wali Songo mlaku. Pertama menika Sunan Ampel saking Jogja dugi Sunan Ampel menika setunggal minggu mlampah. Sangunipun kula pinten 83.000 menika kadamel tiyang kalih rencang kawula Abdul Ghani saking Kendal. Santrinipun Kiai Mawardi. Kiai Mawardi menika tasih tunggal Mbah Buyut kalian kawula. Niku dugi Jawa Timur, sangu menika sampun telas. Wali setunggal dereng dugi sangune telas. Kula nggih namung wiridan kemawon mujahadah melampah kemawon mboten njaluk mboten nyambut gawe pokoke terus kemawon anginipun melampah. Alhamdulillah dipun paringi kiat dumugi Wali Songo ditambah pamijahan. Pamijahan iku Jawa Barat Syekh Abdul Muhyi. Dumugi Jogja malih menika 3 dosa setunggal dinten. Menika melampah. Ditumpake motor kula mboten purun.
disangone tiyang kan ngebis kula nggih boten purun, pancen niatipun kepengin riyadhah mlaku. Niku ing antawisipun sekedhik critanipun kawula nalika nyantri Tegalrejo. Badhe menika tahun 2000 dipundhut mantu kula nikah. Nikah pikantuk putrinipun Simbah Kyai Muhammad Dain menika lan menika kawula mapan wonten ing mriki. Lajeng kula ngaos. Badhe menika wonten santri ingkang sami nderek. Saderengipun gempa menika kathah. Kenging gempa menika lajeng nggih napa menika do sami mantuk. Nggih perjalananipun ujianipun tiyang gesang menika nggih mawerni-werni. Mila kawula di samping ngaos wonten ing pesantren wonten ing pondok. Lajeng kawula dipun suwun dhateng masyarakat ten dusun-dusun. Termasuk dusun Nogosari nika sampun 12 tahun menika tesih ngaos kalih kawula. Inggih punika mujahadah ngaos. Sistemipun kawula wonten ing dusun-dusun menika pertama jamaah ngisak sareng dipun lajengaken salat hajat kanthi sareng-sareng, badhe menika mujahadah sareng-sareng, badhe menika ngaos. Nggih kirang langkung sak jam punjul sekedhik menika mujahadah kalih ngaosipun sampun komplit. Jam 09.00 menika mboten ngantos sampun mantuk. Nah menika rutin kemawon. Dados ngaose nggih namung sekedhik tapi ajeg. Mujahadahe nggih mboten kathah-kathah tapi ajeg. Termasuk kados ziarah ngaten menika mboten karep kawula, menika penyuwunan. Gandeng penyuwunan nggih kawula menika sedaya nika dipun suwun. Mboten wonten perkawis sing kula ingkang ndamel mboten wonten, sedaya penyuwunan, kantun penyuwunanipun masyarakat. Kawula nuruti punapa ingkang dipun kersakaken dening para masyarakat. Badhe menika alhamdulillah nalika gempa kawula dipun paringi slamet inggih punika 2006. Saat nika santri wonten 23. Lajeng kula pas pertama ngenggeni wonten ing musala Al Junaid ngaos ten mriku. Nah sampai saat niki kawula kita sing ngaos wonten ing Jawi-Jawi sinaosa udan mboten kula damel alasan utawa mantra. Bahkan wonten sing dusun menika wonten sing nyuwun mujahadah 41 hari kanthi rutin jam 09.00 ngantos dumugi jam 11. Ngaten menika ngantos jamaahipun menika 300-an dumuginipun 700. Lajeng keranten tasih do sami kirang mujahadahipun. Mila dipun wonteni Pak menawi tunggal minggu dipun wonteni Pak. Akhiripun wonten mingguan. Wonten sing nyuwun lapanan. Mulai dikenal anggenipun mujahadah sistem pondok pesantren Tegalrejo. Kawula jarang ingkang istilahipun menika ngaos tanpa enten mujahadah. Menawi wonten ing Jawi-Jawi, kejawi wonten ing ketangga menika namung ngaos setiap Rebu Kliwon. Menawi RT setunggal kanggotan menika nggih mujahadah, ngaosipun nggih namung sekedhik. Menika mujahadah wonten ing beberapa tempat. Mila nalika kawula sampun ziarah Wali Songo, sasampunipun nikah, panci kula dipun dawuhi kalih rencang ingkang ijazahi ziarah menika supados hijrah saking dusunipun. Mila kula niati hijrah pindah saking griya. Kula niat berjuang lillahi taala. Mila nyuwun pangestu panjenengan mugi-mugi punapa ingkang kawula dapat wonten ing pondok sinaosa sekedhik, mugi-mugi ilmu kula dipun paringi barokah manfaat saged lumeber dhateng panjenengan sedaya lan ugi dhateng masyarakat lintunipun termasuk inggih punika kanthi ziarah. Ziarah niki sajatosipun nggih namung ziarah. Tahlil, ndonga rampung. Akan tetapi ningali kahanan ingkang kados Covid kala wingi ngantos dumugi sak menika perlu keterangan babagan tentang ziarah, ilmunipun ziarah lan sak pinunggalanipun. Akhiripun kawula wonteni ngaos senajan toh seprapat jam 20 menit utawi kirang
menika supados tambah pengertosan kula lan panjenengan sedaya kranten mawi ziarah menika kanthi ngaos sing maune dereng pati ngertos sekedhik-sekedhik tambah ngertos anggenipun ngibadah ten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Menika sekedhik singkat saking cerita kawula anggenipun nyantri, kula nika nyantri ten Tegalrejo Magelang. Iki menika kirang langkung 12 taun. Saderengipun nyantri menika kawula ngaosipun wonten ing dusun nggih kados umumipun putra-putra panjenengan menika ngaji Quran ngoten menika. Dados mboten ngertos ilmu safinah, ilmu aqidatul ngawam, ilmu tajwid ten griya mboten mangertos babar pisan. Mila kula ngertos ngaos sekedhik-sekedhik menika wonten ing Pondok Pesantren Api Tegalrejo Magelang dipun asuh panjenenganipun Al-Maghfurlah Simbah Kyai Abdurrahman Fudori lan ugi sedaya para rayi-rayinipun utawa ahlu bait dipun bantu dhateng sedaya para qoriin pengurus Tegalrejo Magelang. Nggih menika sekedhik mugi-mugi penyuwunanipun setunggalipun jamaah kepengin nyritakaken menika monggo ingkang badhe ngersakaken mondok wonten ing Tegalrejo saged kawula dherekaken mbok pilih para putra santri sing kepengin ngaji, putra panjenengan kepengin ngaos, kepengin mondok menika saged wonten ing pondok kawula mriyin waget kawula dherekaken ten Pondok Pesantren Tegalrejo Magelang. Dan riko nek jenenge ning pondok niku tempatipun wong sing riyadhah, tempatipun wong sing rekoso ya kudu sabar. Mila kanthi sabar, kanthi telaten mangke ya diparingi ilmu kalian Allah Subhanahu wa taala. Sing penting ning pondok niku ngendikane Mbah Kyai wong sing taat kali peraturan, taat karo pondok, wong sing patuh. Kawula rumiyin nggih alhamdulillah saged punapa ingkang dingendikake Mbah Kyai saged kula lampahi sedaya. Termasuk sedaya pelajaran menika saged khotam punapa ingkang dipun dawuhaken baik mujahadah nggih kawula laksanakaken baik mujahadah badal maghrib utawi mujahadah nisful lail. Mujahadah nisful lail menika mujahadah jam 12 malam menika tingkat alfiyah ke atas menika wajib mujahadah nisful lail jam setunggal pirang seprapat nembe rampung dikawiti salat hajat lajeng mujahadah termasuk hizibipun ngagem hizib Al-Hizbul Ghazali menika Tegalrejo Magelang. Sampai saat ini Pondok Pesantren Tegalrejo Magelang perkembanganipun sangat pesat, sudah ribuan, 6.000 lebih, bahkan 10.000 putra putri lebih saat menika. Lan dipun kembangaken tasih wonten pondok ingkang naminipun Pondok Asri Subhanul Waton menika di luar ingkang pusat menika putranipun Mbah Kyai Abdurrahman Fudori ugi Gus Yusuf ugi Bika dateng ingkang kalih sekolah lan termasuk sekolah yang terbaik Semagelang menika Kolomben nggih dirawuhi Pak Presiden Jokowi sak piturutipun sangat sae tempatipun lan pelajaran-pelajaranipun menika sangat sae sanget. Mila nalika kepengin mondok tok nggih nalika wonten ing kamar kawula rumiyin ten Pondok Tegalrejo ingkang pusat apinipun nek kepengin sing kalih sekolah menika nggih berarti wonten ing jaminipun pondok menika ugi dipun selenggarakaken. Monggo tasah doa bidoa mugi-mugi kula lan panjenengan tansah pun paringi yuswa ingkang panjang barokah dipun paringi enteng anggenipun saka ngibadah boten kesupen anggenipun sama ngaos menika kewajiban kula lan panjenengan sedaya. Menawi kawula wonten ing kanggotan kok dipandang sebagai tangga nggih namung sekedar tangga biasa. Nek dipandang sebagai sedulur nggih namung sedulur biasa. Dipandang sebagai putra mantu nggih namung sekedar putra mantu biasa. Nek dipandang sebagai santri nggih kawula riyin pancen nyantri. Nek dipandang tiyang menika tergantung anggenipun mandang dhateng sunggalipun hamba. Kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nek tiyang umum sing dereng pikantuk hidayah memandang kepada Rasulullah hanya sekedar manusia biasa berarti tiyang menika dolal. Tetapi menawi Kanjeng Nabi dipun pandang sebagai napa menika tidak hanya sebagai manusia biasa, sebagai nabi dan rasul, ya memang beliau adalah kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi mandang dateng kawula ingkang awon menika kok tiyang ingkang nate mondok judo kepengin ngaos, lah berarti nggih panci kawula menika pernah wonten ing pondok pesantren sinaosa namung 12 tahun. Insyaallah
Mugi-mugi kula panjenengan estu nalika gesang menika boten ninggalaken ingkang nanipun ngaji. Allahumma amin.